Kata-katane piye, Kang? Wih, kata-katane. Kata-katane ngene, Kang. Kang, kata-katane, Kang. Mangan siwalan cacahe siji. Cakep, Kang. Kowe ngomong ngono ae saiki. Cakep, Kang. Cakep. Mangan siwalan cacahe siji. Cakep. Mugi-mugi warga kandangan tansah pinanggih atau tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Mangan siwalan cedhake sumur, Kang. Mugi-mugi sedaya warga kandangan tansah panjang umur Allahumma. Amin. Ganti kowe Mas, ganti kowe Mas, ganti Mas. Kata-katane, Kang. Kata-katane apa, Mang? Kancaku mangan mie sukses malah bangkrut. Tuh. Kata-kata kok gak membangun Kowe belas kata-kata Pak. nadamu yo ngono. Kok gak ndongakno kata-katane ki sing genah ngono lho kok. Aku tahu krungu ning TikTok yo ngono. Piye kok so? Kang kata-katane, Kang. Nada-nadane kan ngono ta. Kang ganjaku omongane keduring kesambar bledek. Bongko. Ya anten po cangkem jane Ah, kok. cangkeme keduring rasane tanggane kowe ki lho ndang lu salam dhewe kono lho. Kowe ki sapa, jenengmu sapa, omahmu ndi, Wis penyakitmu? padha ngerti yo. Wis padha ngerti ya? Piye to? Lagi pisan lho Mas panggih masyarakat kandangan. hafal. Tak takletke kalih warga mriki. Ah, jajal. Nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng mriki sampun tepang kalih Mas niki napa dereng? Dereng. Pun kenal napa dereng? Dereng. Urung nok celuk. Ha iki tok lho liyane. Seliyane. Wis kenal kabeh kok. Seliyane Jajal tak mburi. nyuwun sewu sedaya kewan ingkang teng wingking pun tepang kalih Mas niki napa dereng Pak Bu? Ya ra. Dereng no kok. Masa ta? Kowe iki lambemu Ya tak kenalan, tak kenalan. Tak kenal. Ada pepatah mengatakan tak, Tak kenal maka tak tak sampluk. tak sayang kok tak sambut Sayang. gitu kowe iki. Duh. Kenalan kok malah gereng gerugu. Nata swara. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ki wayangan apa pengajian ta sini? Mas, kowe aja cengengesan ibu-ibu wis Malah terkesima cengengesan, seneng lho Pak nggih. Aku tuh guyu. Aku kudu napuk kowe, teruse iku lho. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki lho piye to bocah? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Yang sewu nah enten salam ampun cengengesan. Dijawab. Salam niku saling mendoakan. Lambemu ku lho kok mbayani. Wong sing kliru ki kowe to Mas kok malah. Kliru piye ki mukadimah kok kliru. Mukadimah ibu-ibu guyu perkara kata-katamu kuwi salah. Kata-kata piye to? Kuwi lho sing mbok ucapno salah mulane ibu-ibu guyu. Sing piye to? Apunten Pak, kula benerke nggih. Benerno to? Wong nek sekolahe mbayar marmut yo ngene iki lho kowe iki. Pijet. Pijet ngene lho sing bener. Asolatu was isik to tak warisik kamu diem dulu. Yuh. Asolatu wassalam komet. Apa? Kamu jangan umi-umi dong. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Kowe kenapa? Mambu tahu. Karek nyedot rewel kowe iki kok. Ngedot ki wangi mono. Mulane to meneng dhisik ben aku ki ngajari awakmu. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin ngono lho. Wah lah kurang ambiak. Ambiak ki pari to piye kok ambiak ki. Anbiya. Iya, Apa? ambiak. Anbiya. Iya ya, Apa? ambiak. Anbiya. Iya. Anbiya. Ama ba'du. Duh, ya apa to bocah ki? Bocah ki Langsung dijujuk. Lah kok langsung dijujuk gurine tok iki piye to bocah Para ki? bapak-bapak, Bapak. ibu-ibu tembuti Pak. Duh. Kowe ki ape piye to Mas jurusanmu ki? Iki teknik komunikasi dengan penonton. Ngono kuwi. Bapak-bapak, ibu-ibu kula teng mriki, jenengan teng mriku. Dalu punika mriki lan mriku dados tunggal wonten ing papan panggenan nggih menika saged ndongaaken masyarakat kandangan desa kandangan dados desa ingkang maju. Maju malah dalan lho embong. Maju teko kono gak mobil bres bres bres. Mbene kene wae. Mriki mawon. Sementing
Kowe kok goblok ngono to kok. Lah, piye Pemerintahane wong maju, pembangunane maju Allahumma. Amin. Ingkang mandhegani inggih menika Bapak Kepala Desa, Bapak Indro. Menika matur nuwun. Pak Lurah, Pak Kepala Desa. Lah kowe kok wis Kandangan. Kok wis ngerti Pak Lurah Pak Hendro. Alah ngapal aku jagong kok. Jagong kali Pak Kepala Desa. Nggih no. Peh. Berarti Pak apal? Apal. Pak Kepala Desa Pak Indro. cari Cari ngriki carike sinten? Sunarto. Lah kok apal lho Gak kowe? percaya takono. Nggih to Pak, leres to menika sekdese Pak Sunarto nggih. Walah sepurane lho Mat kowe kok. Ora dadi apa-apa. Alah. Lagi ngerti pisane sombong ra kaprah. Pacare Pak Sunarto. Sunarto. Kowe kok yo ngerti lho, Mat. Jagong wong ki serawung ngono lho. Jajal nek iki tak takoni neh sak teruse iki. Apa? Sapa sing dadi bedan kene? Haha, karo nek gak ro mripate api nglumpuk klerak-kleruk kaya nyuloh kodhok. Ora aruh piye yo. Sapa Bu bedan kene? Bu Muharti. Leres, Bu. Bener. Sepurane tenan yo, Mat yo. Ora dadi apa-apa. Alah ngono nah. Kowe kok ngerti lho bedan barang kaya Aku paham. apa lho sing ra roh. Berarti wis piyayi mriki apal kabeh kowe. Kabeh wis tak survei. Nah iki mesti kowe gak ngerti. Aku ngapalno kuwi tok lho. Berarti apalmu sithik tok. Ya, Jajal sik aku takon meneh. Sapa sing masak ning mburi kono kowe nek ngerti? Iki aku ngerti. Sapa? Maktun. Soalnya aku ngerti kenapa? Kenapa kok ngerti Maktun? Aku bar diseneni. Lah lapo? Lah, aku ditokne kono to, Pak. Lagi ngene. Mas, hop. Metune kono lho, metune kono. Ya ampun. Lho, kuwi mau Maktun. Sing ape njaluk masakan ya sapa? Aku liwat dilu ae ape. Kuwi yo kowe iki sabar Maktun salah. Hop. Metu kono. Bener Maktun, kula Tun, mboten Tun. nyalahke Mak. Apa iki? Aku Kula mboten nyalahke Maktun, Mak. Anu Pak kok. Lah ya. Sing siji yo ngono. Sing siji piye? Panjak ya. Lah kowe jawab piye? Oke. Masa Sapa kuwi? enek engko tak anu wonge pokoke bunder. Kaya apa? Urung tak Kaya apa? kowe lato-lato. Kuwi perangkat kene celok. Ayah ra urusan. Wong balik gak badhe teng pundi lho ngono kok. Panjak. Modele iki lho piye aku kene. Kowe yo jawabi. Aku yo oke aku. Akhirnya disalap di. Kono ruangan tapi ber-AC. Lek kula mboten. AC-ne rusak apa piye to? Lah nyapa? Kok muni krok. Nyun sewu Pak niki kula bener iki. Apa? Kuwi mboten AC rusak, Pak. Niku enek wong turu ning kono, wonge gedhi. Nek turu ngorok. Jadi iki nganu, klambine putih. Mboten. Mboten ireng, ireng. Mriki enten Enek gambarku. Nggih. Enten tulisane Didik Wibisono. Kuwi Mosok wonge teko. bojone Wiwin lho. Bojone Wiwin. Oh, alah tak kira merek AC. Apa nek merek AC kok krok. Krok Lah lambe. terus mburi nek krek ngono ki. Kuwi sekrenge pedhot. Tapuk kowe iki lambemu. Nggih sepuntene ya. Tapi kula mboten nyalahke Maktun. Ah, Mungkin piye? wau. Apa? Soale Maktun pun trauma. Wau pas masak sonten jam 6 magrib. Heeh. Wonten kucing liwat trundul-trundul mangan iwak. Lah iki dikira kucing anggora. Bener Maktun kuwi. Woe api-api oh, kucing anggora iki pantese awakmu lho. Lah nyapa? Kucing anggora kae irunge piye? Pesek. Pesek. Pipine Maju. iki. Wah, kucing anggora kae pesek, pipine maju. Iki cah cilik bareng tunggale. Lah iya, apa ten kaya anggora ya, Dik ya? Heeh. Hidup anggora. Apa kuwi hidup anggora? Wong kene mawon nek sing ngrasani ibu-ibu lho bener. Ya apa? Kuwi to dagelane dodok. Kok saiki malah ketok putih awake lemu kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok Kaya sapa? Kirun ngono. Kowe ya dirasani. Aku. Kuwi lho kaya kancane Kirun ya. Kayak sapa? Kaya kirik ngono. Ora apa-apa kowe karek. Iya, oke ra apa-apa. Ki mau Maktun sing masak. Meng masak to. Kowe kok ya ngerti perkara bar diseneni. Bar diseneni ya. Lek aku takok siji pisan kas nek kowe iso bayaranku dina ki peken. Satutane entek muk teko Maktun tok. Ora mbadok lho. Ora masalah disekseni piyayi mriki disekseni pale Pak Didik. Tenan ya? Tenan. Ayo. Sapa sing dadi tukang pijet kene? Geblak kowe. Kowe ra mangan. Ya. Bayaranmu tak pek. Monggol
Aku lagi bar pijet kok. Sapa e? Sudiono Gundul. Enak kene. Takono. Nggih, Bu leres. Ora bayaran. Ora ono kok. Iya, Nak. Bener mboten, Bu? Lho, kupinge bosok bocah iki. Enggak. Iwangi aku to, Bu. Wes aja bayaran ya. Ya, Disekseni Pak Didi, disekseni para penonton. Aku sesuk bayar Bang Mekar e. 75 ya. Wah, lah pinten aku cek torok akeh kuwi. 250. Ah, yo tambahi to 750 lho. Oh, mangkane. Ora masalah. Iya ya. Dongamu apa kanggo warga mriki? Apa? Lho kok apa piye to kok sok? Ya paling gak ndongane apa ben piye ayo ngono to. Lah masalah iku lho, aku ndongakno keluargaku ora berhasil kok. Ndongakno wong kene. Lah nek trimo golek donga ya nanggap kiai. Duh, maksudnya ora ngono. Lah piye to? Tegese ki awake dhewe ditimbali mriki ki kon piye lho, Mas? Ya kan ngene iki, guyonan suka parisuka. Maksudnya sampean sangumu apa rene iki? Ya dhuwitmu. 300 to, biasane 500 ki 300. Maksudnya kowe ditimbali mriki ajeng maringi napa ngono lho, Mas? Lho engko ki awake dhewe arep-arep diparingi. Ya ampun. Kok malah maringi? Jelas kowe kok angel men to. Angel lho. Maksudnya ditimbali mriki ben suasana ketok mekan, ketok abyor ngono lho, Mas. Oh dipasangi lampu tuh. Awake dhewe sebagai pengorek, oh disumet dibong. Terus ngebong dasmu pisan lho. Lho kok gembira men to we? Maksudnya didongakno piye ngono lho, Mas ben Lah kowe piye? iso apa ora nak iso ya kok kowe kok. Ya mugi-mugi warga mriki guyub rukun. Ngono kan ya apik to, Mas. Ya sehat, ya waras nggih, Pak nggih. Bener. Sakniki sehat tok nek mboten waras wah repot. Sehat ora waras ya repot. Lah nggih, waras mawon mboten sehat nggih malah repot. Kudune ya sehat, ya Ya waras. Khususnya ibu-ibu mriki, mugi ibu-ibu mriki tansah sehat, panjang umur, waras, anggenipun nyambut damel diparingi lancar Allahumma. Amin. Pokoke ning desa utawa ning Lah kowe kampung. ki ndongakno kok enek kususe iki lho. Lho, ning dinggon Mas. Ndongakno ya kabeh. Survei membuktikan menurut BMKG. Lho, apa ya? Ada BMKG barang. Menurut survei kula, Pak. Heeh. Teng desa pundi mawon kok ibu-ibuke kuwi guyub rukun, iso srawung, iso raket karo tangga teparo. Insyaallah desa kuwi bakal maju. Soale apa-apa kuwi sing nyekel wong wedok. Nggih napa mboten? Apa-apa sing nyekel wong wedok. Wong wedok jenengan tanggapan teng mriki angsal dhuwit diparingke sinten? Bojoku. Bojoku wong wedok sing utama, Mas. Tapi sing nyambut gawe, Wong lanang. lah iya. Utama ya wong lanang. Ya ora iso to, Mas. Nyuwun sewu kula jelaske, Pak. Piye? Wong wedok karo wong lanang kuwi sing diutamakan dalam rumah tangga adalah seorang wanita. Karena wanita itu pekerjaan yang paling penting. Contohnya mawon, wong lanang iso sukses, contohnya kowe ya. Iso ketok resik, ketok bagus, licin pakaianmu, kuwi minangka berkat wong wedok. Ngapa? Jasane wong wedok disetelikakno wong wedok, ya apa ora bojomu sing nyetelika? Ora. Aku laundry yo. Bocah mampu. Duwe enak-enak butuhan rapat enak lho. Apa kowe sombong men. Wis apik dhewe kowe. Ya apik pancen Iki kasih tak nyata. omongi Mas, tak buka ning gone kandangan kene Mas. Bukaan. Kowe iki lho iso kaya ngene ketok awakmu apa iki ketok gedhe ngene iki. Kowe tangi melek sapa sing gaweno kopi nek gak wong wedok? Alah wong perkara kopi gawe dhewe iso aku. Piye? Kopi karek nyethekno kompor kei bubuk kei pasir dadi. Pasire pengen ngecor kowe. Gula pasir. Lah. Gudeg no kok. Budek piye lho kowe ngomongku pasir kok. Oh, gulane tak susulno. Berarti bapak-bapak wis jos dhewe. Ya jos kepala Hebat rumah dhewe. tangga Kepala Mas, tapi nyuwun sewu, kowe tangi melek digaweno kopi. Kuwi esuk lho, pengen maem, pengen sarapan, sing gaweno ya ibu-ibu kowe jek ngrepoto wong wedok, Mas. Ora tau ngrepotno. Kok rong tau ngrepoto piye? Panganan aku pesen. Apa jenenge? Apa ae pokoke pangan pengen apa pokoke teko. Jenenge apa? Seluk order kuwi. Apa? Order Piye-piye? kuwi. Lho panganan teko dhewe pesen teko dhewe. Parah kowe zamane online to saiki. Lah iya Kowe nek jenenge wis apa? seneng order kuwi awake dhewe pesen apa pamane pesen kare Ya. apa wis pokoke terserah. Jenenge apa? Jenenge apa? Order kuwi lho. Order-order ndasmu amblek kuwi. Pokoke derdel ngono to. Deder delivery order. Lah iya kuwi lho. Tabehmu. Ora ngerti no kok Lah iya aku gak tau ngrepotne. Tapi nyuwun sewu Pak Didi, niki Apa? kula jelaske. Ah, ah. Wong wedok ki tetep diutamana dalam rumah tangga. Ya. Soale apa? Wong wedok ki nyuwun sewu kowe duwe anak apa ora? Ya duwe. Sing bobot wong lanang apa wong wedok? Wedok. Lah iya, wong wedok ki bobot meteng 9 wulan 10 dina. Kuwi berkat jasane wong wedok. Kowe negene wong wedok, apa gawe anak kondi Mas kowe? Lah wong wedok nek gak wong lanang setor material apa iso meteng? Potonganmu kaya
Ngono ki rasah kemlinti. Wong kabeh iki bekerja sama. Bekerja sama tapi sing hebat ki wong wedok. Ya aja diremehno bapak-bapak no piye. Aku ora ngremehno tapi dina iki sing hebat tetep wong wedok. Hebate. Penguasa dunia. Loh. Penguasa dunia. Lah piye penguasa dunia? The Lho, power. tepuk tangan Ibu-ibu. Lah. Ayo ki wedok kabeh ha. Ayo wong wedok ki penguasa Jane saiki. sekali-kali sing cedhak kene bapak. Ora iso. Terus Kowe tak omongi aku Mas. anggere ibu-ibu nang ngarepe Mas sedih kabeh ha. Lah apa, Mas? Tahu Pak munggah ini njaluk lagu apa Mas? Lali janjine ngono. Lali janjine sing nang ngarep ibu-ibu ki ngemiki anake. Muelok joget. Ngene lah anake ki lho to. Anake piye? Bingung. Ora pas-pas. Mbok tulungi akhirnya mbok tulungi. Tak tulungi terus tak pasno. Berarti kowe ki demek barange wong liya kowe. Ora ya tak udik-udik. Tampil sisane. Apa nek keduduk? Ya ora ya dipasno dhewe kok sok. Lah Lele. nek aku ngepasno apa ya? Kowe ki mbok ya aja kemroh aja angkuh aja sombong. Sing sombong iki kowe. Hebate wong wedok tak omong le. Apa? Kowe ki saiki manggon ning ndi? Lho, matane Matane dhewe kuwi kok iso panggung ngene lho. Panggung ki nemplek apa? Nemplek lemah. Lemah sing gedhi dienggo wong sak donya jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok Mas. Bumi. Ora enek sing jenenge Pakmi. Rungokno jitok mulai. Krubu. Kowe. Eh? Kowe iki lho kok malah ibu-ibu mbok seneni iki piye? Bumi. Bumi hebate wong wedok ku lho, dienggo wong sak donya. Gudi ya. Gudi jenenge bumi. Enek ampane jero? Enek minyak bumi. Carane njupuk. Diburno Sing duwe bur. wong lanang. Bu, monggo ngebur piyambak. Ayo. Ayo ngebur dhewe, tetep butuh bapak-bapak to. Aja sombong kon. Sombong. Surabaya kok. Ambemu kok sok. Aja sombong. Sing becik ngono lho kok. Ya, sok. ya. Awake dhewe nyuwun sewu Pak ni paring Piye? panglipur nggih. Heeh. Nggih enten guyone, nggih enten tembange. Nggih. Nyanyi Mas. Moh. Lho kok moh piye to? Nyanyi. Lho aku mau kowe bingung lho. Yo. Nyanyi yo wis sik. Kolaborasi aku sing nyanyi, awakmu sing MC-ni. Oke. Yo kene di MC-ni sing apik. Iki lho lurahe muring-muring. Ayo ndang. Iya ya. Oh iya. Riwis ya. Oke. Iki tak siarno cara apa? Secara dangdut ben ketok megah meriah. MC Yo, dangdut. MC dangdut nggih, Pak. Yo, nadane ngono sik. Iya ya. Yo, sing gedhi. Yo, Kurang gedhi. yo, Tambahi. tambahi. Lho, Yone iki lho digedhekne kok tambahi. Yo, Yo, kurang serak sithik. yo, Ngeten. yo. Tambah ngeten. Ngeten. Lah wis metu Kok iso mok tokne iki piye to iki kok iso. iki. Kok diatur. Yo, Yo, supaya kandangan malam ini benar-benar bergoyang. asik. Kandangan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia, cow. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bojonegoro, Jawa Timur Indonesia, cow. Mas, Eh? PMC kok malah cengengesan dhewe piye to? Lho MC dangdut kudu guyu. Dangdut guyu ya kena ning guyune aja dawa-dawa sithik wae. Oh, kaken to. Kakean sithik wae. Baik saudaraku semuanya, Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semuanya. Supaya kandangan benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Piye? Kowe ki MC apa tukang abab wong to? Jere sithik ae. Maksudnya aja sithik ngono, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Sedeng. Lambe mbok utek-utek. Yo, Ning ndi? malam yang sangat istimewa. Dadalah. Ada salah satu artis cowok kondangnya Indonesia. Hadir di kawasan kandangan tentunya spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Artis keluaran dari Bojonegoro, Jawa Timur, Indonesia. Kena mataku Ben PC ya wis. Kena mataku ki le. Sijine tambahin meneh. Aduh, malah ra roh apa-apa deh.
Ben ilang kabeh. Artis yang ditemukan dari Indonesia mencari zakat. Oh, Indonesia mencari bakat. Bakat atau zakat? Indonesia golek zakat iki. Gua anggap zakat piro. Sing ngendang ngonyek ternyata. Enak, piye? Batine kowe kok miskin gitu. Indonesia mencari zakat. Ya lambemu kuwi sing kleru kok Indonesia. Artis yang sudah tidak anjing. Asing. Eh? Anjing dilati kowe kuwi. Sudah tidak asing. Yo, ada Solotong. Wah, Siapa jeneng panggung? Aliando. Oh, Aliando kayak nogo. Mangkok. Mangkok gue ngeprot cengelmu kuwi. Dodo. Untuk Anda. Dung, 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 dung. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Kayak tau ngerti. Gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Hei, Ayo. Kri Sukri. Piye sih? Apa nih kok? Sama tuh teman Mas. Apa? Kendang ketek gendutan. Duh. Ketek gendutan. Krungu apa tadi? Kendanganmu ku lho ngenyek aku. Piye aku? Ketek gendutan. Astagfirullahaladzim, ora ngono. Lah piye ta? Kuwi pancen kendang. Sik ta baleni ta. Kowe aku gak Krungu ngene ya, kok. ngene ya. Ya. Aku menang ya. Ya, ya. Kono tak ya. Kena ya ketipu nge. Yo, ada. Cak, duduk. Iya, pra. Yo, iya. Angen-angen ya. Mas tak omongi Mas, iki ora kethek, iki kingkong. Anu Mas Jumali, Jumali sopo? ketipu mudal Mas. Jalukanmu piye? Yo, Sing keras. sing keras. Oh ya. Oke, soalnya aku penyanyi lagu dari Amerika. Heeh. Judulnya Ruh we. Cek Tomat. Napa to? Nek ketheke gedene sakmene. Lah nggih. Jenengan bayangne napane? Lah ya kuwi wite lho ora mesakne. Wah, yo ngerusak wit, Pak. Ki dalang yo nyelekit omongane. Yo, tapi masuk Sampai akal nurut sih. kok dicipok kethek, Pak. Mriki kula cipok. Bapak Ibu mang bayangno ketheke gedene sakmene, pirang pang wis semplah mesti. Ora apa-apa jenenge kethek meteng. Puas sampean. Sak gede-gedene kethek meteng dor enek sak pedho kowe. Ya Tek ya. Matur nuwun tung. Apa ya? Lutung. Kacane berarti. Yuk, Sing keras. sing keras. Oke. Karena saya akan menyanyikan sebuah lagu nuansa rock. Rock. Oke. Yang asli dari Amerika. Amerika. Judulnya Apa? Away Yes. Oh, Away Yes. Oke, ya. Yo, ada. Siapa dia kalau bukan? Cak, Dodo. Keras. Kenapa? Duh, tak, duh, duh, tak, duh. Come on. Aku bagian apa iki? Hah? Aku. Kowe bagian nyekel. Nyekel apa? Nyekel strum. Gongko wis. Come on everybody. Kandangan istimewa so. Yo. Kondangan hebat. Yuk. Rock. Yeah, rock. Wait, yo, why, yo. Away, yeah. Away, yeah. Rock. Hey, hey, way, yeah. Hey, hey, way, yeah. Isu jakune kluru. Rungu suarane kating kemrusuk. Awe yes isu Jagone nelek. Wes dereng nyanyi luar negeri. Amerika, Mas. Amerika apa? Ai waya. Kuwi jenenge ing wayahe esuk. Lah ya Amerika kolaborasi karo Dedi Kempot. Kapan? Wadune ra iso. Lah kowe apa iso? Lah urung nyanyi aku kene urung lair nyanyi ya. Tak siarno. Iya no. Oke. Innalillahi. Mau. Piye to aku yo gak ngerti kok Oh, sono Yo maaf alah maaf dong. Innalillahi wong mati to to. Iya maaf ya Ada Kak. kancane ini innalillahi. Cucuk Dede enggak boleh marah. Ayo nanti karo marah diincloki berdek lho. Ayo. Coy bledek. Gosong lho. Gak main celak kok. Gak bledas saya. Baik, Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, langsung tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Binatang yang satu ini Kucing. Binatang kok wae. Lah kudune Bintang. bintang ki cerah. Lah kowe peteng kaya jeding kok. tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cok. Artis yang berikut ini Berikut. ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana.
Maling loh kok. Lah piye? Terkenal. Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Piye ta? Akhiratnya ra usah. Akhiratnya ra usah. Yuk tak panggilin artis yang mempunyai julukan dengan nama Siluman si Kepala Naga. Nyewembur Masih kepala naga. Genten lho Pak niku. Ya ben penasaran. Ben penasaran sing ado-ado. Kalau ayo ning gone bale desa kandangan enek apa? Enek artis ndase naga. Lho, rame kok. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan Cako Komet. Sebuah lagu. Ngene lho. Lagu pertama ini. Iya. Mantep ta? Aywa yes. Aywa ya eso. Iya. Sebuah lagu dari teman saya dari Hollandia, Siapa? Belanda, Oh Belanda. yang berjudul Sandai. Alright. Good night for all kandangan. Yo opo kowe? Asik. Sedaya. Kuwi ora sande Inggris, kuwi sandemu sandale sapa? Lah timbang Aywa ya Sande kok sandale sapa? ayo nyeluk kuwi lho. Ayo niki ditanjake nggih Pak Ah, Singgene. ya. Ingkang sepisan kangge gebrak, Pak. Oke. Kula milih nggih mboten ana apa nggih. Heeh, wis sing ndi wis. Wis Oke. pilih sing ndi. Bebas. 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 Milih sing ora loro. Lho, iki kabeh sehat kok ora lara piye ta, Mas? Niki mawon nyuwun sewu, Mbak. Niki sing niki Mbak Susi nggih. Susi. Mbak Susi kula aturi jumeneng nggih, monggo. Yuk, monggo. Ada siapa dia presiden cantiknya Jawa Timur? Ada Susi. Hei. Yo yo yo. Selamat malam. Inji, selamat Mbak Susi, malam, nggih. Jak Dada Inji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Susi. Apa kabar baik? Sehat, nggih? Alhamdulillah sehat, seger waras. Dugi mriki jam pinten, Mbak Susi? Antawis jam 6 wau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lancar nggih perjalanan nggih? Perjalanan lancar nggih? Lancar. Dikira Nyapa to, Mat? Kowe omong apa ababmu badhek e? gak krungu. Gak krungu. Enggak besi. Ah, kupingku mbok mut goblok e. Omong iki latah ngono lho. Oh, latah ya. Mbak Susi selamat malam. Inji, Cak Malam Komet. hari ini Nggih. ketika berjumpa denganmu rasanya lain daripada yang Kok lain. begitu? Kenapa? Ya merah enak toh. Dek ngono e. Iki ngono kuwi. Mbak Susi, Inji. sudah sering di sini ya, job di sini ya? Insya Allah sudah. Lama ya job di sini? Iya sudah. Dua Berapa kali. kali? Oh, Dua kali. kali ini. Ayo, foto-foto. Biasanya naik apa ke sini? Ya sama rombongan. Mat, kowe karo. Apa? Gandul-gandul. Maksudnya awake lho iso apik. Iya, awake Wis kuwi tak gandeng awakmu. Eh? Ben ketok cocok, ketok chemistry-ne kenek iki. Aku kok kene. Iya. Boleh matur nuwun. Nyuwun sewu Pak, kula tak nggih milih ki Ah, ambak pilih kersane. seleramu sing ndi. Nyuwun sewu, Mbak. Tenan dok, tenan pikir-pikir lho kowe. Iya, iya. Iki? Iya. Ku aku? Heeh. Aduh, matur tenan kowe. Lah kowe gelem apa ora? Aku toh? Iya. Heeh. Lah, yo iso. Ya digladhuki. Betah.